Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebu Kliwon 17 Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kangen adi yuswa, kangen adi yuswa. Para adi yuswa, saben tiyang mlebet ing yuswa adi tamtu wonten raos kangen ingkang lebet ing manahipun. Titik kangen dhateng bandhanipun, jenengipun, kalengganipun ingkang rumiyin katampi, nanging kangen dhateng sesambetan raos aman lan katresnan ingkang tulus. Jabur 17 ayat 9 ngendika, "Samangsa kawula sampun sepuh, mugi sampun ngantos paduka tampik, sampun ngantos nilar kawula, menawi kegiatan kawula sampun telas." Ayat punika nggambaraken jeriting manahipun adi yuswa ingkang emut kekiyataning raga sakmangke boten sami klayan ing wekdal anem. Nalika raga sampun susut ringkih winates lan rencang sak yuswa sampun seda, tamtu tumus raos ajri badhe kasepen lan kalirwakaken. Raos pepinginan ingkang lebet ing manahipun para adi yuswa inggih menika tetep dipun ajeni, dipun tresnani lan boten katilar piyambakan ing susuting raga. Para adi yuswa, Gusti tamtu mangertosi manahipun para adi yuswa ing satengahing jagat ingkang namung ngajeni kekiyataning raga lan produktivitas. Gusti maringi jaminan katresnan kangge para adi yuswa. Kanggenipun Gusti, yuswa adi dadi wekdal ingkang loho muspro, nanging yuswa kebak kaurmatan. Ngempalipun anggotaning brayat anak putu warganing gereja minangka talanging berkah nyoto ingkang jugaraken raos kangenipun para adi yuswa. Nalika anak putu mijakaken wekdal kangge mirengaken, ngrangkul, ngrimati kanthi sareh raos kasepen badhe sirna. Linangkung saking punika raos kangen karohanenipun adi yuswa badhe mongkok nalika mangertosi bilih iman lan patuladan gesangipun tasih dipun betahaken dening para anem. Milanipun monggo saksambunipun mengeti halun kita kaberek tetep semangat ing yuswa adi. Nalika mlampah wangsul ing papan kita saking pengetan halun ing Jakarta, kita kaberek mawartosaken kabingahan lan semangat para adi yuswa. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka sampun ngempalaken kawula para adi yuswa lan sakmangke nuntun lampah kawula dumugi ing papan kawula. Paduka berkahi para adi yuswa matemah ing yuswa adi menika tansah semangat lan ugi saged nyarosaken kaelokanipun paduka ing saklampahipun gesang. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngendika, paduka ugi ingkang tansah maringi berkah ing satata gesangipun. Mirunggan kala pasrahaken lare astama kusala ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan lan saged medal saking griya sakit senadyan wonten ing kos. Monggo Gusti paduka ingkang melasi lan paring kekiyatan matemah tindakan dokter selajengipun ndadosaken astama kusala manggihi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken sawetawis sirek kawula ing GKJ Magelang ingkang sampun nampeni operasi lan wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Ibu Dalhar wilayah Gangsal, kawula pasrahaken Ibu Septi wilayah Sekawan, mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Dewi wilayah Sekawan wonten ing asta paduka. Monggo paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah tetiganipun menika manggihaken wetahing kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputra GKJ Wedi ingkang wedal sakmangke mlebet malih ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang berkahi lan nganti matemah kekiyatan lan bagas kesarasan
tansah wonten. Kalau pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman, kalau pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian, kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto, sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti,
kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para ati yuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.